Lajeng dawuh Kanjeng Nabi, tu'tu mautakum bisyai'ati bi amwalikum. Sampean ganggu wong tuamu, guru-gurumu, dulurmu sing wis sedo kelawan kelakuanmu sing elek. Dados kita niki saged ganggu tiang sepah sing wis sedo, sing pun tenang teng alam kubur niki lantaran kelakuane kula panjenengan ingkang awon. Lho sebab napa? Sebab inna a'malukum tu'radu ala aqaribikum wa asyairikum. Sedaya kelakuane kula panjenengan, amale kula panjenengan sing urip teng alam dunya niki dipun dipun tunjukkan dateng tiang sepah kula panjenengan, mbah-mbah kula panjenengan ingkang sampun sedo.